Fitri kalian pun Mbak Indah mangkin iki kang sampun kersa beksanan wonten eling-eling Banyumasan niki salah setunggalipun budayaning dewek ampun ditinggalaken. Aja ditinggalna, pokoke tetep lagune iki eling-eling. Supados sedaya eling. Nggih, leres. Pokoke eling kan eling sekabehane. Eling keluarga, eling marang Gusti. Dan iki pirosipun wonten ingkang badhe nderek minggah panggung. Oh, Mbak Siva. Mbak Siva. Ayo budenya Siva. Monggo, spotso. Monggo Mbak Siva, suri minggah wonten panggung, monggo. Monggo. Yo. Hae. Yo. Ki sing jenenging Siva. Oh. Oh. Ki sing jenenging Siva. Ya. No, ya. Nggih, lha ki kepriwe ya? Ya nyong ora ngerti. Ki enak ki Siva. Ki sejarahku ki wong ngundang Siva ki sing ngono si Sibrak. Ya. Sing munggah Sibrak ya. Ya wong genano jenengan sing lebih apa jenenge lebih arep ngomong tua mbok tok main ya. Ya sing mandan mengeneh umur yang ngalahi sending. Nggih, mangken jenengan prikariin. Kula tekali Mbak Sivarin, nggih. Lenggah wonten mriku. Nggih, Pak. Wilujeng dalu, wilujeng enjing, Mbak Siva. Nggih, wilujeng encing. Nggih, Mbak Siva. Dewan. Nggih, bapakipun seniman ugi nggih. Nggih. Oh, seniman. Nggih. Ibu nggih seniman. Nggih. Wah, jan. Kelas pinten? Gangsal. Oh, selas kan pantesan. Nggih. Anu setes mbok napa mbok? Mboten. Ampun. Ampun. Pun rampung. Nggih. Lho, kali ibu Iki wonten mriki. jenengan Nggih. angger nyuwun tumbas klambi, teng ibune aja sing beda. Klambi beda cinggoni. Nggih. Pianu model. Oh, Nggih, klambi model. model. Kepengin apa? Nyong arep gawe iki lah mesuk. Nggih, kena dilungsuraken maring adine. Iya, teng Iya. angger nyong esuk kebedai kabeh. Ajeng nembang nopo, Mbak Nggih, Siva? Nembang napa Mbak Siva? Ikan dalam kolam. Oh, ikan dalam kolam. Nggih. Ikannya kecil-kecil, Pak. Nggih niki enten sing rawuh sekang Saking cinta. Dan Salam-salamipun. Pak Mustaqim, Ketua Bina Sakti Oh, ugi nggih, rawuh. Mustaqim, Pak Mustaqim. Pak Nggih. Darussalam, Pak Darus. Pak Tua Bara ugi rawuh. Nggih. Pak Kadusudi. Oh, Pak Kasudi. Nah, cocah. Iya. Pak Naswanto Bara. Mas Naswanto. Nggih, Pak Karwan. Nggih. Pak Rosid ugi rawuh. Ya. Pak Kartiwan. rawuh Nggih. sedaya nggih. Dia kenal modal kok pokoknya. Iya. Angger kok bisa nyensus pokoknya kayak Wis pokoke Juara. sapa bae sing rawuh apal pokoke jan. wis. Laris manis dokete kandel. Ya. Amin. Siapa sing milih? Apa? Wong Ya anting lah, ya Allah. Desa banget pancen do. Main. Ngesuk aku geger karo ramane jalu Aja. bocah. Main Cekel. Bani gedandul. Mati kedandul. Kayak lato-lato. Allah. Monggo, Monggo wonten ikan dalam kolam. Mas Mary. Ikan dalam kolam. Nggih, ralipun. Yo. Tarik. Sia jamu jongene. Bila ingin melihat ikan Siap. di dalam kolam, Jan. tenangkan dulu airnya sebening kaca. Asik. Kering dalam kolam. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, Kedise. caranya tak sama menggoda janda lincah. Janda pirang. Ganda pirang dina. Randong keban iki. Rada kebal kaya ayam. Lah iki nanti rambutnya melocok. Tutup kali digoreng. Iya, Salam. Semoga Iya, Salam. Tarik. Asik. Ikan dalam kolam. Asik. Lepas kita lari. Tarik. Ayo. Joget tidak daya. berangkatlah jikaku. Ayo tidak daya. Sejuk-sejuk dari jauh.
tanduk. Tanduk ya ora apa? Jaluk tanduk. Lah ngono ngger padang tanduk apa ora? Ora. Ora, ya nyun sing tanduk ya kena. Oh, runtah. Runtah. Ya. Runtah. Lagune maksudnya judule ki Oh, runtah cek. kudungane runtah. Oh iya. Kok anggar sing Aku bagian. kecengkel. Anggar sing kono res-res kok kayong seneng banget. Kena seneng. Runtah. Runtah. Yo. Are, asik. Sor. Turun Ayo. sabar. Wes gitu lara. Goyang par. Kono. Salam satu aja bersama Waskito Laras campur sarinya Indonesia. Mantap. Goyang pegoe. Iya. Anona alus Beraldo. tempo di hari bikin mati. Padahal kagak bisa. Masukan singkat cerita. Are kenali latar. Asik. Tidak ada yang bergoyang. Ayo goyang Siva. Are. Ayo bergoyang, bergoyang. Sampai bawah. Di ronda. Terima kasih. Ya, Mbak Siva matur suwun. Lagune Matur nuwun ya budanya Siva. Ya, ki lagi mulai merintis. Nggih seneng wonten pepanggungan, ki, Truk. Pokoknya Moga- tambah pinter Ya, ya. moga-moga jadi penyanyi sing sukses. Sing Engko terus sukses. belajar nyinden. Oh mau lagi. Ya, ana sing Oh beda. Orang apa wis tinggal baju sih. ujar keluar pawe paruan. Mas Gareng, Moga-moga. wonten pundutan lagu niki saking Pak sinten ta? Pak Kale, pundutan apa? Pundutane? Bendrong kulon Oh, kali Bendrong eling-eling. Bon, bendronge garing nggih. Bendrong kulon Oke, niki Mas. mangke Bon, bedrongan bon. gitu pun paringi. Siap. Nggih sedherek Pokoknya wonten di- bedrongan. Ngene iki dicatet bedronganipun nggih. Oke, nggih, Bendrong. Bendrong kulon. Niki wonten Pak Sibrak tralalah. Monggo, Bapak. Nggih. Bade. Nggih. Oh. Mas. Pangan wis sinom. Mas Sibrak gitu. Nggih. Mas. Wilu cengecing. Nggih. Kulit sengaja saya mawan ini para Nggih. bayang kulit. Nggih. Nggih. Lagune napa Pak Sibrak? Napa sih? Nun? Oh, Mangkupurel. Diajeng Siti. Diajeng Siti. Diajeng Siti. Wong Sitine miki wis bali jajal. Sing sanese Pak Sibrak sing sanese. Nggih. Sanesen apa? Nggih. Oh, dereng pulak niki. Nggih. Dereng kula Pak Sibrak nggih. Ampun Nggih. dipaksa. Mangkene dipaksa malah jengkel nguyu senggon-nggon niku. Curang nguyu segon-gon iki Iya Rika. maksudnya. Iya. Rika lho nguyu. Anu tukang lampu, tukang orjen niku. Nggih, tukang orjene mrika. Nggih. Sing sanese mawon Pak Sibrak. Nggih. Apa? Sanese. Nggih, sanese Diajeng Siti napa? Nggih. Apa Pak? Wong mboten konfirmasi rin Pak Usi, lagune Diajeng Siti iki kowe. Sing Siti nang rada jengking. Nggih, ini kali sinten badhe milih kang Milih sing pundi? Nggih. Nun? Pundi niki? Oh, sinetan sing kulian dereng. Oh niki doyan mangga. Ah, Nyong apa nu kolon kiri apa doyan-doyan nyong nyong melu bunga anggar kowe payu blek. Satemenan. Bunga. aja kayak gue sih ngapa senengane kok jelas apa aku malah mending karo bapak ketimbang karo Rika
Betul kan yang lagi gumun. Iya kan, yang ngono juga bakal kena. Kasihan di lo Herman deh. Ya, mangga rada komplengin pun. Ciprak. Fresh. Ciprak. Tarik bakal Ayo, kena. sudah. Randa cepet. Kes. Asik. Zuk, zuk. Zuk, zuk. Mince. Oh ya. Oh, bagus. Kepripun? Ajeng nonton wayang Ladang Selarang. Ada mereka
Satrio bagus. Panjenengan menika sinten, Den? Saking pundi? Asmanipun panjenengan menika sinten? Kawruhono. Apa bener iki Kang araning Punakawan Ki Lurah Semar Badranaya? Leres kula Semar, Den. Kula nala gareng. Ya, punya bawor udah. Kula Petruk Kantong Bolong, Den. Panjenengan menika sinten? Badhe tindak wonten pundi? Wo Semar wo. Loh, kok panjenengan nyebut kula wo? Detina Kawruhono Muyana. Aku kang lagi ngewe Sudarmo, kang aran Bambang Priambodo aran. Panjenengan ingkang kekasih Raden Bambang Priambodo. Iya. Lajeng panjenengan menika saweg ngewe Sudarmo sinten? Rama Arjuna Satrio ing Madukara. Panjenengan menika putranipun Ndara kula, Ndara Arjuna. Kepara nyata Semar. Aku putraning Rama Arjuna kang patutan kalian Betari Suprabu. Bendara kula. Kae. Itu rumeksa ing wangi tego ayo luputing leloro leput tobilai kabeh Bendara kula Ndara Priambodo. Iya wo Semar kepiye? Panjenengan menika saweg ngewe Sudarmo. Kang Rama Arjuna menika saweg wonten ing pesarean Candi Saptawarga. Awit sembangun candi wonten ing Pertapan Saptawarga. Ana ing ngendi papan dununge ayu wo Semar? Lumar maning Pertapan Saptawarga. Nggih, monggo kula dherekaken, nggih. Ayo Kang Bawa, ayo. Ayo dong, ayo Kang Bawa. Carios nebiaken ingkang cedhak nyedhakaken ingkang tebih kang wonten kaputreng Ngamarta Dewi Durmati Wanudya Sulistyaning Warma nalika semana Dewi Durmati kadhep kang ngriyayi para Sembadra menika garwanipun Raden Arjuna. Durmati keraken Dewi Warasrikandi Kakangmu ana kula kok nimbali marang adimu Sembadra kakangmu
lho kok timbali marang adimu Sri Kandi Kakang Mbok. Yo adikku foto kok. Guru. Yen para pendho memang lagi bangun saya Sabto Warga. Kula kan ayu bareng-bareng dicoba. Aja ngasiono dom sumuruping banyu kang nyumur paning praja ngamarta kene ya. Niki Kakang Mbok, niki Kakang Mbok. Oh. Ana wanudya kang sulistyaning warna ana wanudya kang sulistyaning warni yen ngendika ing semuang kikit abdi liyeping netra lir singa sasolae milangeni anteng tajem polatane nanging lho kok rasa-rasaning atiku ora kepenak ya iki. Boten sekece ingkang kados pundi Kakang, boten sekece ingkang kados pundi Kakang. Nembeke wae aku mau pengites nyumpeno Yayi. Nyumpeno yen ngamartoke keterangan banjir bandang para kadang Pandhawa kabeh mau kegawain ning tuya. Lanjur kados pundi Kakang po? Lho kok kae kaya ana Gatut mleping taman kaputren kene ana apa? Padha semisi kene Yayi. Kelap katon ler kene canging arisang mawe gandrung sabarang katulo ukir moyak mayik arisang balewur rom mari sang gandrung tanoyo paranare kabeh sinawaka padha mriksun ora pangling kaya tekane kulup nggih Gatotkaca nuwun dawuh Pandika ana apa satekamu aning ngamarta kene lho ketok napasmu ketok ngrebut bojo lho niki kula menika dipun wastani kalian para pepundhen Pandhawa supaya ngambil jamu Kalima Sada. Lho kok kowe arep nyelang jamu Kalima Sada kuwi kanggo apa? Bene menika sabangun candhi dereng purna nanging kedah dipun sranani jamu Kalima Sada. Yen kaya mengkono iki tanpa nono ya ger. Tobat. Ya.
gumun ing antarané Gatotkaca nyelang Jamus Kalimasa lho kok langsung ora pamit ora apa, langsung digawa pelajar. Yen kaya ngono aku bakal nututi marang Gatotkaca. Mbok ana dom sumuruping banyu aja kaya Gatotkaca kang pamipa warna. Kakangku, aku njaluk pamit kakangku. Gatotkaca pangsane Edya, yen kaya ngono aku bakal sowan marang Pandhawa ngaturaken yen Jamus Kalimasa kowe kegawat Duratmaka, aku bakal sowan marang Pandhawa. Mas Pangeran. Yayi Samyaji Yayi. Wonten dawuh kadosa Dewa Prabu. Kepiye ngene Yayi Samyaji menika bangun pesarean candi Sabdo. Menapa sampun dados akhir bangun candi Yayi Samyaji. Mangke menika Prabu pilih bangun candi menika dereng ngantos paripurna lesih wonten ingkang dereng dados nanging kedah wonten pacoban menapa ingkang badhe pinampi para kandhang Pandhawa Bapak Prabu adalah donga tinunga ya Prabu Samyaji mugi-mugi anggenipun Yayi Samyaji lan kandhang anggenipun bangun pesarean candi Satowarga saged wirangun kanthi paripurna monggo kula aturi donga tinunga Bapak Prabu tobat Kakang Mas Pangeran. Wah, kempreng Sri Kandi dusur haning pesarean kene.
Apa ora sabar pengen ketemu karo Jlabrong adikku. Dadosaken kawuningan. Duh Kang Mas, Koko Prabu pilih wonten ing Ngamarta menika wonten Duratmaka mlebet. Dados Gatotkaca pamipa warna nanging sejatinipun putri menika mbeta Jamus Kalimasada wonten ing negari Ngamarta Kang Mas. Lae ingkang sowan kula Ndara. Meraina sumubang yang haruna kati netra ning Ndara Rapuh sabdane ko kene tungane ko sing bene paco Betokin sabung wana Kakang Semar Badranaya nggawa bocah lanang kuwi sapa Kakang Semar? Bendara kula. Menika saweg ngewu Sudarma, Ndara. Ngewu Sudarma sapa bapake? Niki putranipun Ndara Arjuna kang patutan kali Betari Supraba, Den. Bambang etan wasa mirat yang rawi arsa mejil mongo paning sakun cakeng ukir arsa madangi jagat raya mertandane wis bangun Prababak bangkoso Yai Arjuna yai wonten dawuh pandika Koko Prabu ayo didhawuhi supaya bisa ngerampungi marang lelakonan iki yen bisa ngerampungi marang lelakonan iki bakal diaku dadi anakmu nuwun inggih Koko Prabu Kakang Semar Bendara kula Ndara Arjuna kuwi kang lagi ngewu Sudarma kang asma Bambang Priyambada leres yen kae mau ana Duratmaka mlebu ning kaputren Ngamarta ndusta marang Jamus Kalimasada yen pancen bisa ngrampungi marang lelakonan iki Duratmaka kae mau bisa nggawa bali Jamus Kalimasada bakal tak aku dadi anakku lanang monggo Den Ndara Priyambada panjenengan menika sanggup napa mboten nuwun inggih Rama kula saged Rama
Segara polo kang tumingal perang campur samyo medali. Ana satriya bagus. Sapa kang dadi aranmu satriya? Yen kowe pitakon marang aku Bambang Priambudu. Arep nyang endi lho kok? Lewat dalan kene goleki jamu sekali musudu mau kan digawa. Duratmu kowe lah dalah. Yen kaya ngono bejo kemayangan. Jamu sekali mau sodo aneh aku yang pancen kowe bisa ngalahke Kridani Mustaka ini ora mung tak terimake jamu sekali mau sodo marang kowe ning aku trimo gelem dadi juru pengadangmu ayo yang pancen kowe bisa ngalahke musuh Ndara, kae mau ana satya bagus arep ngrebut marang jamu sekali masoto iki. Nanging lho, tak antemi lho kok palamen Allah cara kowe sapa rita aja-aja ki anake Janaka. Wong yang mau sekretaban mandan kaya weruh mirip karo Janaka. Nek kaya niku jamu sekali masoto ampun diaton jenengan. Paringaken kali pamraka mustaka dewa mawon. Iya kok aku manut kok. Adikku Mustaka ini, jok kakak.
Iki kang aran Jamus Kalimasada. Iya, Kakang iki Jamus Kalimasada. Duk nalika semana Dewi Pustakaweni maringaken Jamus Kalimasada dhateng Pustaka Raja Bambang Priyambada Matekaji Panglimunan nyaut dhateng Jamus Kalimasada sapunika. Iki Kakang Jamus Kalimasada. Iya, Yai. Bakal tak tampa. Jamus Kalimasada kok ora nauta. Lho, makin iki sampun kula paringaken kok. Nanging nyatane aku durung nampa, Yai. Edian, yen kaya mengkono iki ana sing nganggo Haji Panglimunan mesti Bambang Priyambada ke mau tak prepegan ya, Man. Priyambada, ayo ngendi Jamus Kalimasada. Ora usah golek Jamus Kalimasada. Kowe mau ngomong apa? Yen kowe pancen bisa ngalahke perangmu, ora mung wae pikantuk Jamus Kalimasada, nanging bisa dadi juru pengadeng. Lah tobat. Lho kok bisa kemutan kaya ngene? Iki bocah ya baguse kaya ngene. Aja iki anake Janaka. Tobat. Mustakaweni. Aja mbok kowe dadi juru pengadangku, nanging kowe bakal tak dadikno garwa minangka sigaraning nyawa. Ngomong apa? Tak dadikno garwa minangka sigaraning nyawa. Gumun. Aku arep dadi juru pengadang lho, kok malah dadi garwa. Nanging lho, yo nyatane ganteng bagus ora jamak. Ayo manut diajeng. Moh. Manuta ya tak boyong. Ora mung dadi tak dadino juru pengadang ning dadi garwaku. Yen kaya ngono aja mbok atimu dilemboni ning nyatane ya kowe jane seneng marang aku. Gumun. Apa iya aku bisa karo Priyambada ning nyatane bocah kok bagus banget. Yen kaya ngono aku gelem dadi garwamu, ning syaraté kowe kudu bisa nyingkiraken marang kakangku Mustaka Dewa. Awit mengko aku bakal pikantuk karo kakangku. Syaraté kanggo mrejaya pati Mustaka Dewa. Dipanah lak-lakane mesti sirnane. Yen kaya ngono bakal tak prepegane Mustaka Raja. Kalah. Sing jenenge Priyambada ngendi atiku Mustakaweni. Ora ana Mustakaweni anane Priyambada bagus. Yen kaya ngono kowe cetone berarti ngadu arep karo Mustaka Raja. Bakal tak kerapu ki dening aku tebah modiar kowe. Priyambada. Tobat.
Mustaka Raja digedhe pangapuraku Kakang Mustaka Raja. Aku ora bisa melu kowe awit aku wis tresna karo Bambang Priyambada. Wis ayu diajen sowan marang Rama Arjuna. Diikhlasno wae apa kang dadi kahanan kaya mengkene. Monggo kula dherekaken Raden. Ndara Priyambada kados pudilah menika sinten? Menika calon garwa kula. Ki bocah ya. Bisa silem sinambi ngope. Ndara Werkudara. Wah, marang kakangku. Mbok ana sing nyebut ora trima kae dirampungi Ndara Werkudara. Wah, aku tak marang kakangku. Sing mateni karo Gustiku aku rengkak bumi nyebut ora trima korek-korek dadak. Kugek sadurita mel. Ndara kula Ndara Werkudara. Lelakonan menika sampun paripurna. Mugi-mugi desa Slarang ndadosaken desa ingkang maju, ndadosaken desa ingkang baldatun thayyibatun warubun rupur, rakyate tentrem, perangkate tentrem, sing nanggap slamet, sing ditanggap ya slamet, warga Slarang nggih slamet sedaya wiwit saking para tani, para pedagang lan sanes-sanesipun muga-muga sing slamet. Santi Jaya Wijayati abur dening pangastuti.